Kowe keturunan tenan ora kowe, Kang? Tak belekke ya, Kang. Sampeyan salah pencet napa pripun kuwi? Ayo. Jan kuwi jan wong sugih kuwi. Hapen digudolan anake ora kowe, Kang? Kang, kowe gak ngabari lho, Kang, piye kuwi? Piye kuwi, Kang? Kang Bayu nguyah metune Fanta. Macih nggih, Kang nggih sehat selalu, lancar rezekinya. Lah, Jan. Mas Apuk nggih jenenge gak kuwaca bala. Nggih. Lancar ngising. Mas endi kuwi nggih? Ya. Pun. Alah, ya toh. Kang. Ampun toh, Kang. Mase, aduh. Pun. Iki nek iki masih kepencet tenan kuwi bola kuwi. Kuwi kepencet tenan nek kuwi. Mah aku pun masih nggih. Sehat selalu lancar rezekinya nggih sampean nggih. Jan, wong sugih kuwi bola. Wong sugih nek gabut ngono kuwi kok apane kadang dienggo dolanan anake, kadang keturun kuwi kepencet. Nek wong sugih ini kan saldone ngene iki kene ukur ya bola. Kang tulung kandhanono kancaku jenenge Ica, senengane nganggo sempake cah lanang. Ica, Ica kuwi aneh-aneh. Ica wong endi kuwi? Ayo dilacak kowe engke. Sing komen. Ica dilacak wong endi kuwi? Kancane sapa kuwi engke? Ica kancane sapa kuwi engke? Dikandani. Kok senengane nganggo sempake cah lanang ki piye Ica kuwi, Kang Nanda mendem kondisioner. Aduh, Kang. Yo, kuwi jan Ya ampun. Mas Bro. Kang pun Kang, kuwi kepencet sampean nggih, Jan. Piye bola nek ngene iki? Masih kepencet kowe. Pun masih nggih, pun. Nggih, matur suwun sanget nggih, Sehat selalu lancar rezekinya nggih, Kang nggih. Kang ayo ngerampok omahe Mas kuwi nggih. Aduh. Tak ngene kuwi engko ya. Alah Kak Pranti. Kak Pranti sapa kowe? Kak Dwiza, alah Jan. Sapa sing ngabari Mbak Dwiza kuwi nek aku lep? Ayo gage. Sapa sing ngabari? Cah kurang ajar kuwi, Kang Mbak Dwiza pengen di-tap anunya. Mbak Dwiza ya Macis ya. Alah Jan ya to. Saya tak masih teh to Mbak Dwiza nggih. Kuwi jan juragan kabeh kuwi bola ya. Mbak Dwi, Macis sehat selalu lancar ngisengnya nggih. Tuku pizza diadai bronjong. Mbak Dwiza nih bas, tap anunya dong. Anunya apa Kang? Ya anune kuwi ya. Jangan lupa nggih di polbek masih juga nggih. Mas Faisal nggih, Jan. Kang sampean pun Kang. Oh yo kuwi masih kuwi jan kepencet kuwi cah. Aku malah wedi aku nek ngene iki. Masih kuwi wong sugih tenan kuwi. Jangan lupa di polbek polbek ya. Polbek. Jan luar biasa masih nggih. Masih nggih, lancar sehat selalu lancar ngisingnya, Masih kuwi jenenge diganti to, Kang. Sing item-item kuwi. Ket mau muah-muah jane kuwi ket mau lancar ngisingnya lho kuwi Mas anu kuwi. Ning jenenge Saru kok.
Aku lek matur nuwun piye, Kang? Kang Aceh Mas anu item. Ya, ampun, Jan. Komen diwaca, Kang. Komene ketutupan Mas kowe mau lho. Ya. Dadi gak iso, kok tak waca bala ya. Kang Dimas keloloten oyot alang-alang. Dimas ne. Sing liyane Dimas no enek ora to? Kancamu jenenge Dimas kabeh to Kang kuwi sing komen kuwi. Mbak Epita masih Kang Mbak Epita keloloten helm Grab. Mau aku, salahnya nyekar ya kowe ya Mbak Epita ya. Heeh. Makane iso nyekar. Nek nyekar kena kowe engko ya. Heeh. Mas Pentil. Oh, Pentil ta kowe jenenge. Pentil itu. Moh aku jenenge nek saru moh. Heeh. Mas nggih, Mas nggih, matur suwun. Moh aku nek jenenge saru ta. Nak ngombe sik ya bola dile. Alah, arep ngombe kok dikeki. Kang dikeki wet anggur sing kei sapa? Alah, Mbak Pranti aja ditakon. Ya, kata-katanya piye, Kang? Tuku Kiranti diadai bronjong. Mbak Pranti nih, Bos. Tap-tap anunya dong. Makasih nggih Mbak Pranti nggih, Kang sing jenenge Amel nek dicat dino Senin balese wulan ngarep. Iya. Bener. Amel karo Siska, ya. Nek Siska dicat dino Senin balese dino Minggu. Apa nek Amel luwih parah. Amel ki dicat dino Senin balese wulan ngarep. Kang iki kucing ara-ara. Iya apa? Aja kayak ngono ki marahi sen kuwi ya. Mah aku nek dong ngono kuwi. Kang Dimas enek truk guling malah digawe story, kayak captione turu sik lur. Dimas wong kurang ajar kowe. Oh enek truk guling kok digawe story. Digawe caption turu sik lur iki cah kurang ajar tenan kowe, Kuwi njuk dilacak kowe. Wong endi kuwi? Bocah kualat kowe. Kan Dimas ben kualat. Iya. Ya kurang ajar kuwi ya. Aja ngono kuwi Dimas gak oleh ngono kuwi. Ya, ara-ara. Kang kowe gak duwe sen ya. Jangan kurang ajar kuwi nggih ya. Dimas pas apa to kuwi nggih? Sing komen kuwi. Dimas kurang ajar. Akeh jenenge Dimas kurang ajar akeh. Ya, Kang, aku pengen di tap-tap anunya. Ya ampun. Mbak pengen di tap-tap anunya kuwi sing ndi kuwi? Anunya sing ndi kuwi nggih, Ayo. Mbak kos-kosane ngendi kuwi nggih? Tak parani tenan kuwi nggo. 08 pira Mbak kuwi? Ayo, gage. Sing pengen di tap-tap anunya kuwi ngendi kuwi? Ujan kurang ajar kuwi nggih. Neh, ara-ara. Mah aku jodoh ngono kuwi. Mending pitik kuwi kaya masilan kuwi lho, mah aku nek ara-ara ngono kuwi. Sing nyawer ara-ara tak blokir. Ayo gak kene, Tera kuwi ara-ara. Engko tak blokir tenan lho, Tera. Aja kuwi liyane, mah aku. Ara-ara. Oh, jadi diblokir tenan wong ki. Gak ke. Buat diblokir to.
Isin aku nek dikon ngono kuwi ta. Moh, aku wis tuwek aja dikon aneh-aneh ngono kuwi. Tera kuwi jenjok di lacak tenan kuwi. Monggo. Ngono gak apa-apa ya, sing penting aja kucing engke ya. Lah, teras diblokir. Dan kurang ajar ku Tera aku wong ngendi kuwi kae. Sesuk aja diomongin nek aku lep aja diomongin cah kuwi. Kang, kowe dijak rabi pacar. Oh, pacar kurang ajar kuwi. Pacar ki luwih kurang ajar saka Tera kuwi. Wong lanang kok iso ngekeki ali-ali ngene iki kurang ajar pacar kuwi. Ngene tenan pacar kuwi engko. Nah, Tera kuwi diblokir kok iso jek lolos ki bisa kuwi. Ayo tosan melu-melu. Wong kurang ajar kuwi. Aku kesel. Kang wis sore-sore wis kemringet ya. Mas Jilan Mak Aci nggih, sepure lewat gak roh aku gara-gara anu pacar kuwi lho. Cah nakal kuwi. Wong lanang kok engke ngene iki pra yo. Diseneni Pak RT kuwi engko. Mas Jilan dong ya. Sing sepur nggih. Kang mesti kayak ubur-ubur sing sapa? User. Oh. Sing jenenge Tera karo pacar diblokir. Kurang ajar kuwi. Ayo, sijine pacar sing sijine malah muah-muah, parah kuwi. Kelakuane pacar ki kok ngono ki kabeh ta sine kuwi, kurang ajar kok. Wong lanang kok iso ngkei ahli-ahli dijak rabi ngono kae bolo, kurang ajar kuwanen kuwi pacar kuwi. Nah, Kang Tera wis tobat. Kuwi cek megelno kuwi wong kuwi ya, Ang. Tera kuwi cek megelno wong kuwi, iki tontonan kuwi. Wong kok Bang Cek, pun to Bang Cek? Tera, kowe tak gulung tenan lho ki engko. Tera pacar sapa nek kuwi kae? Bang Tosan, tak isak-isak tenan engko. Ayo gage, ora mandek kowe le. Guluku pegel ki. Kang, gulune pegel. Diblokir to Tera. Tera. Oh, jan kowe mah tak balang nganggo gori kowe engko. Ya. Tah, kuwi tak anu to kowe. Tolong ngono aku to. Ya ampun, Mbak Calmeca. Mak Aceh nggih. Oh, dingene bolo. Ben gak ketok dingene carane. Ya ampun, Kang aku wis menemukan cara. Ya, gak ketok nek ngene gak ketok ya. Sawaran Kang nek ngono gak ketok raja. Ben. Mare pegel kok bolo kuwi. Mare pegel kuwi. Gage. Njuk diblokir tenan kowe Tera engko. Alah ndi? Alah ora ono. Mas Andre, ngapunten anu kata-katane engko nggih Mas. Iki kurang ajar ngadeni Tera kowe, Kuwi njuk disaduk tenan kuwi wong kuwi. Kang Mas Tera kuwi njuk dipancal gegere. Ya, Mas apa kuwi ya? Sing Agia. Lali aku bolo. Amiruddin sapa? Waduh, Mas apa kuwi sing anu, Mas apa kuwi ya? Mas Amiruddin. Ayo gage ganti arah-arah ibah kuwi. Ora nek tak kei ya. Aku Kang kowe lepe ngono ae. Aku ngene ae. Ya, salahe aneh-aneh kok doan kok. Mari pegel kok. Wong kurang ajar kabeh kuwi. Semare sapa? Tera karo pacar kuwi. Kok. Ya, Kang wis aman. Wis aman ya. Nek aman komene tak wacane, Ya. Gak apa-apa nek kuwi gak apa-apa, ya aman. Tera ya, Mak Aci, Mas Tera nggih sehat selalu. Lancar rezekinya, wis tak dongakne apik kowe angger aneh-aneh tenan kowe tak lacak tenan kowe. Tera kuwi. Kang Tera kuwi juragan apa? Juragan pitik panggang.
Kang Mbak Endah ngising metune krikil. Aja ngono ki Mbak Endah ki lagi mlebu lho wong kok. Lagi mlebu diserang. Makane ya nek mlebu aja nyekar. Kowe engko kenek jenengmu kowe engko ya. Wong sing ya, wis tak peringati ya. Sobi kurang ajar kuwi Sobi kuwi. Wis tak peringati pokoke angger enek agi lewat ki jenenge Kang Galon ya. Peringatannya apa, Kang? Peringatannya HP-ne ngeblur. Wis gak ngeblur. Kang Galon toh? Alah Kang Galon yang dulu ya ampun. Facebook Kang Galon ingin disakiti. Tuku minyak telon. Ayo Kak Celmeca, kowe njuk diicliknen kuwi. Mesti ya tuku Kang Galon. Tuku minyak telon diadai bronjong ya Kang Galon nih, Bos. Iclikin dong. Nggih, sehat selalu lancar ngisingnya nggih Mas Kang Galon nggih. Kang Mas Galon kuwi juragan apa? Ya juragan galon ya. Wong kok ngono kok teko. Ya jan. Tak ngombe sik sedhilik ya belang engko komene tak waca. Lali gue ngombe ki bingung. Kang aku kancane malam mingguan. Tak kancane malam mingguan bola ya. Film teko jam piro Kang? Teko subuh ya. Nggih. Pokoke di pullback nggih juragane anu sing mau nggih. Alah ya ampun Kang Galon. Kang Galon maci nggih. Oh Mas Andre Jul. Apa? Andre Julfikar. Mas Andre Juliani toh. Maci nggih Mas Andre Juliani. Sehat selalu lancar ngisingnya. Tuku besi berani diadai bronjong Mas Andre Juliani nih Bos. Iclikin dong ya. Tera aku njuk diblokir tenan kok Mah aku saya ganti gaya aku nek ngono ki pegel. Ya. Tera aku juragan apa ta kuwi? Kang Tera kuwi preman. Kang Dapa ngajak aku bakar-bakar tapi sing dibakar omahe. Dapa iki cah anak kurang ajar kuwi Dapa kuwi. Ngajak bakar-bakar kok bakar rumah kuwi prayo kuwi jeneng minggat pakmu iku malah. Dikon minggat pakmu kowe malah. Ngajak bakar-bakar kok dibakar rumah kuwi prayo cah nakal kuwi, nggih. Kang Dapa binti seneni ya. Binti seneni ya bola. Aja ngono kuwi. Aja niru Dapa kuwi. Kuwi mesti bar njaluk apa gak dituruti kuwi Dapa kuwi. Enggak. Ya ampun, Kang Mas Tera wis tobat ya. Mas Tera tobat. Alah nek tobatne jan ganteng. Lanang to wedok to iki? Ya, Mas Tera jan ganteng tenan ya. Pakai kata-kata angger tobat pakai kata-kata. Mbak Dwi sabar Mas Tera nggih kata-katane. Jan. Tuku lentera diadai bronjong. Mas Tera nih Bos, iclikin dong. Mbak Dwisa yang dulu tau nggak? Facebooknya sing Mbak Dwisa ingin diiclikin apa? Ingin dimengerti gitu tau? Mbak Dwisa nggih. Tuku pizza tiada bronjong. Terus lanjutannya piye Kang? Mbak Dwisa nih pengen di tap anunya dong. Ya, Jan. Tera wis tobat ya. Sing gung tobat pajar ya. Alah Jan, Mbak Dwisa ki juragan bengkok kuwi kok. Anis, ya ampun.